aku ngeremuk sampean, Mas Badar. Ngeremuk sampean. Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo Masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean, Pak Yat. Paling gemes paling, Gemes. gak rasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok sik piye-piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gowo sampean. Sekene Nduk. Aduh. Sekene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijaluki berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Anu Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Lah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngon-ngon kula pun mboten usah digawe pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Iya, Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik. Aku ya pisan-pisan ngelem adiku to. Yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngaten nggih. Nggih. monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Kula iki Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prado Mas. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Ya. Kowe mergo wayangamu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya nyilih, nyilih. Ki matine kudu nganggo ki. Heeh, kok matine kudu nganggo kuwi. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati iki. Oh ngono. Ya bayarene piro? Malah kon luku karo adike kok Atur nuwun. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Ibu Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah.
Kanggo kalihipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. 2021. 2000 selikur. Ah, kowe mau 2021. Ora apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Mas. Angel. Ya. Beda Sik, dilurusne dicek. Ah, piye? Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Luru karo luruk kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek nek luruk marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero dalam. Nek jeruk kuwi buah. Wah, nggih. Lah bajur ngono nek eneh. Napa Mas? Turu kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja mbok dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek turu ki niat turu, nek turon ki leyeh-leyeh kebablasan. Leyeh kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Pripun kula diutus napa? Loh, mboten kek tutuk nek seto Mas. Urung tutuk no ae. Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Aja dibaleni neh. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat. Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi Iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai padang Mas. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas lancar. Belas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti mboten virtual tapi live. Tapi live ngono lho. Ngejakku apa ora? Yo no. Mboten ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang Mas. dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Mas Badar nggih. Pripun? Mun sik moh sajene kok cekak. Kok tak panah kok. Aku tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bawa-bawa ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Swara kula elek ya kuwi to nek Mas Heru. Lho, niki mboten kados Mas Badar. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, enten pamundutan mboten saiki. mboten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion nggih saged, Mas. Ngene Mojokerto nggih saged. Mojokerto nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to iki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Oh, ngoten. Pelak 6. Iki Dibablasne Nyidam Sari. Oh, ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek so ngadeg ya. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ra tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhane yo. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh yo, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten kula wingi rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Yo miki memanismu hangle leto aduh yayi
satemah ginawa ngimpi. Pripun Kang Mas? Iya nih Mas. Iki segawonmu ning kono kuwi ndang pakanana dhisik. Oh iya Kang Mas. Kok segawon. Malah apik kuwine dadi wasasune. Lah iya. Sisa ndak apikne lho Mas. Ngene Dik niki kan nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang. Oh, Nah, dadi ngene. Tak Aku warai. jenengan Kowe tak warai. Iki carane iki ngene iki. Diwarai to. Heeh. Bagong lho ben oleh lho. Diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. Nadyan rame lir asamun tan jagat mring manira. Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi. Duh Kang Mas. Jenengan Nggih, tresno kalih kula. eneng banget ya. Ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan. Saestu Kang Mas. Iya. Jenengan tresno kula. Heeh. Jenengan purun ngenteni kula gede. Inggih menawi Kurang 5 tahun lagi. Heeh. Iya. Nggih. 5 tahun. Pengamoh. 5 tahun lagi. Ning kowe bojo nomor loro piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal ngoten niku. Nomor loro. Piye ya? Nomor loro gah. Gah ya. Gah. Ayo. Dibablas nih langgam bae. Engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya. Iya. Malah nggih mboten apa. Oh iya no. Ora apa-apa, pelana karo wedok. Sok bocah kok ayune kaya ngene. Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Oh, jenenge Pak Yat seket Pak Yatemin tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndasku. Dibablasne napa niki? Monggo. Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. melati aku kumbangi Idam Sari. Joget to Mas. Mas liram margi wong manis. Aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wek ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Ora Iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku.
Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Dek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora usah nggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora usah nglambi barang. Ayo. Nalikane ra inget hatiku lam-laman sira bagus nganti mati harap bakal lali Mas. Ayo Mas Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. atas panjenengan. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece, ngece. Ngece. Piye piye? Ora, ora. Keterangane piye? Mas lho. Ora. Dudu karo Koyok lho Mas, koyok. Karepe dhewe. piye karo. Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kuwi ceritane. Oh, gak kuwi. Ya, wis ya. Dudu kuwi. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Ah, luar biasa. Jan kayeng Terakhir, ya, iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, celuk Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Iya malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak ora patut ah. Pak, podang kuning, Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadak. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk panggunge. Telu ki. Nek mau ngenyek ora. Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ngadeg, Dek. Heeh. Ya, heeh. Iya, iya. Ngece kok sampean niku. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem.
Oh iya no. Iso digajul. Aja. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Heeh. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Iya apike ya Allah apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis lek guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Heeh. Apa ngimpimu apa? Ngimpiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok aku ora tau duwe job. Ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri gitu. Lah nek kaya sampean lah. Sampean ndek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Lho, kok iso ya? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Heeh. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job 3 kuwi lho. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dik? Lho. Aku. Heeh. Apa duel? Duet eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Dibawani. Ayo suarane. Ugi katur para warga sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Lho, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya. Ya ya, Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Aku niki rada ndruwedhek kek. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes ya mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Oh, ndek ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yatwi dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Sak pinten ting-tingane? Ayo. Mampiat mayon suara
Enak suaranya. Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, nggih sugeng dalu. Menika nggih Om kepareng Ike. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan gethuk nek ngarep omah. Oh ya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus, lah sampean apa? Aku ya kuliah iki nak arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni Aku, aku. nakoni. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batangnya to ya. Ya ndak. Wah ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona di masa corona. Saenek corona iki satu. Sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Hmm. Isu nggone terminal. Heeh. Oh. Lah nyapa keterusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya. Nyapa? Tak kira becak ditabrak bis dan heeh. Mesti playune runo. Mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa yo nalar to? Ning terminal becak. Maksudnya kan jabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi momane? Tindak pundi, Mas? Ngono. Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange panci. Padha pancine. Aja mancing rune to, kan. Ayo lanjut.
Dene Ken. Nggih. Kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah iya, gek ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Ah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Heeh. Ayo. Awit. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki nderek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, piyayi. Ngangge dagelan apa ora? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Kok di Mbak? Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleri ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumelaring Taman Sari Nuswan Ayo, Ayo. mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. Ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha.
luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita kita urung tahu pas Masku ngasta mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dek ngenane aja tunggahno, Dek. Sik to kabeh kok ngermuk aku